Ayo tendang. Pengen terkenal pura, pengen bayarane larang pura ayo. Kok Hubungannya. tane rada mundur. Pengen jentit. Nah, mleding. Ah, iki rada mendek. Ah, yo. Duh, tema ning asmara kuatna ati kala angkana kula labah tresna tatan kendat saking cup munyer tare wangi tapateni munyer ang suci kasanya talietaku seleramu nyapa mambu dah mambu. Lah ya sing prat-prat mu sapa? Sampe